Memorial kanggo Maria saka Betania. Ing Betania, ing omahe Simon sing lara kusta, nalika lagi mangan, ana wong wadon teko nggawa kotak alabaster isi lenga nardo sing aji banget. Kotak kasebut pecah lan diwutahake ing sirahe. Lan ana sawetara sing nesu marang awake dhewe lan ujar yen lenga iki boros. Kanggo ditulungih saka 300 lan wis diwenehake marang wong miskin padha grumbul ing dheweke. Gusti Yesus terus ngandika, wis kowe lunga yen dheweke ganggu dheweke. Dheweke wis nindakake pakaryan gedhe kanggo aku. Amarga wong miskin tansah ana ing antaramu lan ing ngendi wae sampeyan pengin sampeyan bisa nindakake kabecikan marang dheweke nanging aku ora tansah ana ing antaramu. Panjenengane wis nindakake apa sing bisa ditindakake dene wis teko sadurunge jebadi awakku kanggo dikumpul aku pitutur marang kowe satemene ing ngendi-endi Injil kawartakake ing sakumahing bumi. Apa sing ditindakake wong wadon iki uga bakal diceritakake kanggo pangeling eninge. 14:3-9. Gusti Yesus Kristus iku mung jero wilujeng. Dheweke bakal mbabarake anak lanang lan sampeyan bakal ngarani Yesus amarga dheweke bakal nulari umate saka dosane. Matius 1:21. Awit Gusti Allah anggone ngasihi marang jagat iku nganti masrahake kang putra ontang anding supaya saben wong kang percaya marang panjenengane aja nganti nemu karusakan. Nanging duweni urip langgem. Yohanes 3:16. Yesus kondo, aku iki dalane, kayuten lan kauripan, ora ana wong sijia kang sowan ing ngarsane Rama kajaba lumantar aku. Yohanes 14:6. Ora ana karahayan ing wong liya, amarga ing sanisoring langit ora ana jeneng liya sing diwenehake marang manungsa sing bisa dadi keselamatan kita. Ela kawene para rasul 4:12. Awit aku wis masrahke marang kowe luwih dhisik apa sing tak tampa, yaiku Kristus sedo kanggo dosa kita, miturut kitab suci, lan sing wis disarekake lan wungu ing 3 dina, miturut kitab suci. 1 KORINTA 15:3-4. Ana ing panjenengane kita nduweni panebusan marga saka rahe, yaiku pangapuraning dosa miturut kasugihaning sih rahmate Efesus 1:7. No papat bebener sing kudu kita ngerti kanthi lengkap 1. Gusti Allah tresno karo kowe. Dekne pengin kowe dhewe ngelampungi ke surga karo dekne. Awit Gusti Allah anggone ngasihi marang jagat iku nganti masrahake kang putra ontang anding supaya saben wong kang percaya marang panjenengane aja nganti nemu karusakan. Nanging duweni urip langgem. Yohanes 3:16. Dheweke pengin sampeyan duwe urip sing KLBRAN lan BRMAKSUD. Maling iku teko mung arep nyolong mateni lan nyirnakake. Aku teko supaya padha duweni urip lan luwih akeh. Yohanes 10:10 esuk. Saenae iki akeh wong sing ora ngrasakake urip sing makna lan ora yakin yen dheweke duwe urip sing langgeng amarga. Wow,
Manungsa sing dosa dening sifat, kabeh wis dosa. Awit kabeh wong wis gawe dosa lan ora bisa nampa kamulyane Gusti Allah. Roma 3 banding 13. Amarga katresnan dhuwit iku oyot saka kabeh biola. Siji TIMOTEW 6 banding 10. Bayaran dosa iku pati. Amarga opahing dosa iku pati. Lum jam 6 luwih 13 esok. Kitab MATE loro JNIS pati, pati fisik. Lan kaya sing wis ditemtokake kanggo wong mati sapisan nanging sawise iki paukuman. Ibrani jam 9 luwih 17 esuk pati rohani utawa pisah langgeng saka Gusti Allah ing neraka. Nanging wong kang wedi, kang ora percaya, kang mista, kang mateni wong, kang laku jinak, kang nyembah grahala. Kuwin sakehing wong goroh iku bakal oleh panduman ana ing sagara kang murup geni lan wulirang, ya iku pati kang kapindho. Wahyu 21 banding 8. Menungsa wis pisah karo Gusti Allah mergo dosane, apa solusine kanggo masalah iki? Mung iki solusi saking Gusti Allah. Tuh, Yesus Kristus iku SUNDGUNG margi tumuju swarga. Iku PANGANDHRING Allah. Yesus kondo, aku iki dalane, kayuten lan kauripan, ora ana wong siji, sijia kang sowan ing ngarsane Romo, kajaba lumantar aku. Yohanes 14 banding 6. Ini mbayar paukuman Gusti kanggo dosa kita. Kanggo Kristus uga wis tau nandang sangsara marga saka dosa kang adil kanggo wong duraka supaya kita bisa nggawa kita marang Gusti Allah. Kang dipateni ing daging nanging urip ing roh 1 Petrus 3 banding 18. Ana ing panjenengane kita nduweni panebusan marga saka rahe yaiku pangapuraning dosa miturut kasugihaning sih rahmate Efesus 1 banding 7. Duwe janji umur langgeng. Sapa sing percaya marang anake nduweni urip langgeng. Nanging kebendune Gusti Allah tetep ana ing dheweke. Yohanes 3 banding 36. Amarga opahing dosa iku pati. Nanging peparinge Gusti Allah iku urip langgeng marga saka Yesus Kristus Gusti kita. Roma jam 6 luwih 13 esuk. Pak, kita kudu percaya yen Yesus Kristus boleh selamat. Kawilujengan kita punika margi saking sih rahmatipun Gusti margi saking pitados dumateng Yesus Kristus. Sabab margo saka sih rahmat kowe padha kapitulungan rahayu margo saka prajaya lan iku dudu saka awakmu dhewe iku peparinge Gusti Allah ora saka panggawe supaya aja ana wong gumunggung. Efesus 2 banding 8 minus 9. Awit sapa sing nyebut asmane Gusti bakal selamat. Roma jam 10 luwih 13 esuk. Doa tobat. Doa iki kanthi iman duh Yesus. Matur nuwun sing NRESNO kawula. Kula ngakoni bilih kula tiang dosa lan kula nyuwun pangapunten. Matur nuwun atur mati ing salib kubur. Lan TANGELING maneh kanggo mbayar kabeh dosaku. Kawula pitados dumateng paduka minangka Gusti lan juru wilujeng kawula. Kawula tampi peparing paduka urip langgeng lan kawula pasrahaken gesang kawula dumateng paduka. Amin.
kowe wis percaya marang Yesus Kristus iki kedadean kanggo kowe saiki kowe duwe urip langgeng karo Allah. Lan iki kersane sing ngutus aku. Supaya saben wong sing ndeleng putrane lan percaya marang panjenengane nduweni urip langgeng lan aku bakal nangake ing dina wekasan. Yohanes 6 banding 40. Kabeh DOSAMU wis dibayar lan DIA MPA. Kali, saiki masa depan. Nanging wong iki sawise kurban siji kurban kanggo dosa ing salawas lawase lenggah ing sisih tengen Gusti Allah Ibrani jam 10 luwih welas esuk. Kowe kang TIHATAN anyar yen diningali Allah. Iku wiwitan urip anyar sampeyan. Dadi manawa ana wong kang ana ing Sang Kristus iku dadi titah anyar. Lah kabeh dadi anyar. Loro KORINTA 5 banding 17. Kowe dadi anak Allah. Nanging saben wong sing nampani panjenengane padha diparingi panguwasa dadi para putraning Allah, yaiku wong sing percaya marang asmane Yohanes 1 banding 12. Karya dudu cara kita selamat nanging bukti utawa WAHINGKASELAMAT. Sabab kita iku pakaryane kang katitahake ana ing Sang Kristus Yesus kanggo nindakake panggawe becik. Kang wis katetepake dening Allah sadurunge kita lumaku ana ing kono. Efesus 2:10. Gusti berkahi kowe.